Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sike nak. Ngendokke angen-angen men ora sepaneng wiwit mau peplayon terus. Iya ya mak. Ngiras pantes aku lawan kowe bawa rasa. Ngudar wawasan, ngudar gagasan. Iya ya mak. Bengi keng kebak rasa kamulyan iki ya wiwit dina mau esuk. Aku lawan kowe katimbalan sowan ana ngresaning para warga sedulur-sedulurku ning Nglumpit pager gunung kene. Nggone kagungan sedya ya kuwi perti bumi, perti dusun. Muga-muga danyang ami danyang Sri Semara bumi kang bubak bakal sembung senggani ana ing dusun Nglumpit kene. Padha manjing ana ing alam ngawiyat swarga nur kastuba barokah ana marang kabeh para putra wayah. Ana ing dusun Nglumpit munggah menyang desa pager gunung. Pinaringan ayom ayem tata titi tentrem didohna saka suker sakit dicaketna marang raharja mulya. Ya amin ya mak. Ketang sak kadang sak penginang sak blebet duren aku lawan kowe ngestu padha dawuh pengendikane pepundhenku para warga masyarakat ana ing Nglumpit kene ing rikala semana rawuh menyang gubuke dhewe no. Iya ya mak. Mongko ya bareng karo panjenengane pepundhenku dul kono lan panjenengane Mak Rubiati. Oh iya ya rawuh nyang gubuke dhewe. Iya paring dawuh. Aku ro kowe ora iso bangga no, ora iso selak. Merga pancen panjenengane iki ya wis marambah makaping-kaping mapola wali srawung panuh kelawan awak dhewe. Oh iya. Biyen dhewe ya wis tau mayang nang Nglumpit kene iki, nderekke Pak Kuat ya wis nate. Oh iya iya. Mula aku lawan kowe sowan mrene iki bebasane nganti kaya dene kebu mulih nyang kandange. Iya ya mak. Utamane marang para warga masyarakat ana ing pager gunung Nglumpit. Terus kulon kono kuwi. Iya. Uga lor kono Kalimandang. Barang kuwi wis ora ana kang asing tumrape karo awak dhewe nok mergo awak dhewe mbiyen jaman ijih enom wis saba kene. Oh iya. Mulane aku lawan kowe ora perlu kok tembung gulang tepung gladi wanuh iki ora, wis padha prisa, wis padha wanuh. Gelar wutahe awak dhewe ya ming nek mbiyen kuwi awak dhewe gelar wutahe iki sih mung kulina nderekake. Saiki aku lawan kowe wis piniji dening para sedulur-sedulur kon kudu dadi pandhiga lan kang mandhegani. Iya. Ingkang baku aku lawan kowe tansah sung pepuji marang Gusti kang hakarya jagat. Muga-muga apa dadi sedya pinuwuning para warga masyarakat ing Nglumpit kene nggone padha makarya ing babagan apa wae diparing ana lancar rancak aja nganti ana sambikala apa wae lan ndadekke tekaning rejeki ing barokah lumintu lumintir lan barokah tumraping kula warga. Iya. Syukur bisa turah iso kanggo ngibadah tilik menyang Mekah Al Mukarramah. Iya, amin amin Allahumma amin. Lan uga pujine aku lawan kowe warga masyarakat ana ing Nglumpit munggah nyang pager gunung. Tekaning rejeki kabeh para warga yen ndodok bisa kemroyok yen ngadeg gumrejeg lantaran apa wae dadi lantaran rejeki tumekane kanthi halal barokah lan manfaat lan barokah tumraping para putra wayah. Iya ya mak. Hasbunallah wa ni'mal
Sadulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rinten wandalu muli mangwektu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sadulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rinten wandalu muli mangwektu Wa ala ali sayyidina Muhammad. Neng neng noden nono. Yo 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 yo. Hasbu. Sadulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rinten wandalu muli mangwektu kanggo mbasta Ora ana rasa ingkang luwih becik lan luwih prayoga kejaba mung ngaturake syukur ana ngrasaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Merga sapa wong kang syukur yekti bakal ditambahi nikmate nanging sapa ingkang kufur ora syukur peparinging Gusti saged yekti bakal nampa lanjat lan laknating Allah Subhanahu wa taala. Iya ya maaf. Kanthi kaya mengkene iki ujub syukuring para warga sedekawan. Para warga nganake wilujengan asum dahar asum bulu bekti marang para leluhur ing padha kundur kasih dan jatina. Iya ya maaf. Mulane kaya ngene iki ora ana tembung musyrik, ora ana tembung luput, merga wong sing luwih becik kuwi wong sing ngelingi karo sejarah dumadine aku lawan kowe kabeh. Oh iya. Aku lawan kowe urip ana nglumpit kene, mestine biyen ya ana ingkang bebodro, ana ingkang bubak bakal. Ha iki aku kelawan kowe iki nguri-uri tradisining para leluhur. Iya ya mak. Matur sembah nuwun dhateng para warga masyarakat ing wewengkon mriki ngeras pantes nggo tamba kangen. Merga nyatanipun menawi wonten pager gunung wonten nglumpit menika kula sampun dangu sanget. Biyen kula asring langkung mriki mboncengaken. Nanging menika jaman Narayana, Sakmenika kula sampun ngrumaosi jebulipun panci leres ngendikanipun para sesepuh pini sepuh. Arepa sing kepiye kebae kuwi wong urip kuwi yen prayoga kuwi lali-lali den elingno.
Tegese upama wong lumaku kuwi kudu lingak-linguk kiwa tengen kudu eling karo tembe mburine supaya aja nganti bablas lakune. Oh iya. Aku lawan kowe ngaturke ujub syukur pandunganing para warga masyarakat ana ing nglumpit sak kiwa tengene saya suwe mbiyen aku diwasane utawa mbiyen aku cilikane tumangkare aku mbiyen yo digodhog nang kiwa tengene kene mbuh kuwi nderekake bapakku ngrawa Swargi Ki Legawa Cipta Karsana mbuh nderekke bapak Pakis penyane Pak Kuat Hadi Warsana mbuh aku nderekke Pak Lik Jendol Kahana nang kene nyatane suwe tansaya suwe piyayi kene padha wanuh kalawan aku kowe banjur aku didhawuhi mara jejak sak kanca jangkep ora ketang titik saya aku karo kowe saya tumangkar saya ngrembaka biyen mula sing melu berjuang jaman awak dhewe bebodro kuwi ya klebu kaya Mak Rubiati kuwi. Oh Mak Rubet. Kuwi mbiyen melu bebodro jaman gamelane awak dhewe sing kelas A. Biyen jaman gamelane Syekh Mondreng kuwi Mak Rubet kuwi wah rene nderekke karo aku matur sembah nuwun. Iya. Tutur sembur wur-wur dongane mandi nyatane aku saiki mbasan anakku wis gelem ajar mayang aku ya gelem tenanan le lumpuk-lumpuk gamelane ora ketang sak rupan-rupane saged beto gamelan kula piyambak wayange ora ketang saka siji lumpuk-lumpuk nggih menika wayang kula piyambak. Oh ya ngono ya Mak ya wis matur nuwun alhamdulillah syukur karo Gusti sing gawe jagat lan paring rahmat karo aku lho kowe. Iya mula bengi iki ngeras pantes nggo tamba kangen Mak Rubet ya ana Pak Wahmin kuwi mbiyen ya wah berjuang mati-matian nganti mbiyen panjenengan iki anggere genderi aku HP-ne tak silih wong mbiyen aku ya HP ya ora apik mengko HP-ne nggone Pak Wahmin anggere ngono kae. Iya Nokia. Kuwi tak silih lah kok sing nyiter kuwi ndadak WA karo aku. Karepe arep WA karo Pak Wahmin ning lah HP tak cekel aku. Kang Wahmin kuwi jumbo kuwi nggawe wayang nggih kaya ngono kok gembelo ndase. Ndak apa nek nggawe wayang kuwi nganti kaya Pak Gowo. Ndak apa le saya sak kenteng. Aku ora semang dadak wangsulan aku mlingo antem ngono wae. Ah iya wong ya panjen wong rada sontreng kok. Ning ya tak wet-wet kabeh kanca-kanca menika nggih. Menika ingkang sedaya nyengkuyung kalian kula menika ingkang rinten dalu kula sengeni jak mrika-mriki ingkang saged njunjung kalian kula. Arep kala-kala njunjung ning ya do nyepelekke mat mboten napa-napa ning nyatane ya tak tresnani kabeh. Kala wau siang menika ingkang kepareng gelar wayang menika anak kula lanang. kuwi anake kowe. Iya. Ya ora ketang jesak rupan-rupane, karang ya jenengane anak dalang iki mesti sing tuwa ya ngajab supaya iso ndalang, lendalang sing tenanan. Wis sing ala tak lakonane bapak. Sing ora apik tak lakonane bapak. Penting aku dadi wong tua kepengin gawe tabet karo anak, kowe tak tabeti, kowe tak cawisi yen kowe esuk kepengin gelarke kabudayan pengin ajar mayang tak cawisi wayang tak cawisi gamelan disetiteni karo kanca yoga sing gemati karo waranggana sing tresna kaya bapak. Bapak kuwi karo kanca-kanca kabeh tak tresnani. Ora tak beda-bedakake. Kanca wiyaga kabeh tak tresnani, kanca peniti wae tak tresnani. Nek wis rampung terusan pirang-pirang dina tak blebekake. Tak jadus bareng mendor sik padha klumut-klumut. Oh iya ngono. Karo kanca sing sepuh ya menghormati, karo kanca sing nom ya dirangkul, karo kanca waranggana sing ayu-ayu ya diserawungi. Ditepungi sing apik. Iya. Sekolah sing tenanan, sing montang-manteng, sing tuwa le ngusahake mati-matian janji ora tenanan deplok. Oh iya ya mak. Sembah nuwun kang tanpa upama dina iki
aku sowan mrene nok sesuk dina Minggu Kliwon tanggal 18 Januari kuwi aku karo kowe nang wetan kono. Oh iya. Jarake deket banget ya, Mak. Ora apa-apa ya disyukuri karang ya kabeh peparinging Gusti. Aku karo kowe sowan menyang pager gunung kono. Bengi iki sindene cukup aku lawan kowe prasaja wae. Niki 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 sing ingkang rawuh menika 3. Oh 3. Lah kok ming 3. Kuwate jana ya ming 3 kuwi kaya punjul kok iki dro. Iya ora apa-apa. Ayo kepiye wong sing rene ya marubet ayo wis ora iso rembugang aku. Iya wis ora apa-apa. Ora apa-apa wong jenengane kesenian kuwi iso kok nek dituku larang ora diulungake ning dijaluk malah diwenehake iki iso mergo kesenian kuwi hubungane karo tali rasa, tali asih, seduluran. Oh iya iya. Mula sowan mrene iki ya nuwun sewu kagem sedulur-sedulur kula wonten kiwa tengenipun mriki menawi badhe paring dawuh kalian kula menika mboten perlu takut bayangan. Kula menika wonten kathah saged ngecakaken wonten sekedhik nggih nyuwun imbuh. Iya. Dasare bengi iki tenan kono panitiane tanggap. Wah, liyoso panggung kagungane Dik Agung. Sak sound sisteme wah luar biasa. Mau panggung tak tekoni aku tekon karo sing ndemung kae kono man kae takon karo Dik Agung sesuk aku tak kala-kala nganggo panggunge rejing iki pira 1 juta kae ning kon gawa dhewe. Ah kaya panggung kok 1 juta kowe ora. Matur sembah nuwun panggunge ya apik, sound sisteme ya cetha, ya gandem, Mbah. Pasugatane banyu mili mongko luar biasa tenan lho. Agek iki lho, dalange disuguh nyamikan barang iki lho, ndak ora ngapusi. Iki mergo saking tertipe. Mula dadi engko aja nyalahake nek nganti ana dalang kok ngemil. Iki ora salahe aku kok iki pancen anu kok. Diparingi nek mengko ndak apa kuwi? Mubadir. Jenenge aku ora menghormati karo sing nyuguh. Oh iya ora apa-apa, heeh. Sedulur-sedulurku kene ada rawuh kaya Pak Yatno. Pak Wahmin rawuh. Ya wis do sepuh. Tak dongake do panjang umur. Tutuk le momong anak putu. Iya. Pak Wahmin ya rawuh. Wah, jan ki wong iso ngangeni. Mbiyen angger guyu cok nganti kemekelen. Wis tau mbiyen meletik saka panggung le mergo ngampet guyu. Nyong tak medhon sik guyu ngompol. Karang ya Pak Wahmin ki wong entheng ngangkit jaman biyen. Heeh. Pak Wahmin, Pak Yatno. Pak Yatno menika menawi wonten Jawi Rangkah menika ning aku jenengane kula Ki Jumbuh Siswanto ngono ya kuwi. Mergane brengose wani modho-modho nggon aku. Ndilalah kaya nganggo cap-capan kaya padha lho. Oh iya, Sembah nuwun waranggana ana 3. Heeh, ning iki ya simak ya rawuh ora ketang mengku tombo kangen mengko ya disuwun nyekar mergo ya kapak-kapakno kuwi ya wong tuane awak dhewe. Ku ya kepiye wae ya biyen wis nate nderekke awak dhewe. Iya. Wis tau nutup-nutupi awak dhewe. Ah iya. Mambiyen jan pangerten nang nek ngantuk mbok turu dhisik. Apa iya? Ah iya. Ya sembah nuwun muga-muga marupet ya tutuk le momong anak putu. Panjang umur wis kelakon umroh barang malah dalange sing larisi ora jamak-jamak rung iso umroh. Sesuk aku arep umroh aku ngajak Riris kuwi nang kono tak kon foto karo apa? Foto karo unta. Aja sia-sia adimu wedok iki. Iki adi wedok iki mbiyen ajare nyinden pertama iki ya melu aku nang panggungku sing kanggo ajar. Alhamdulillah saiki wis laris. Campur sari, orjem tunggal, mayang melu kono, uyon-uyon wis ora ketang gliak-gliak wis iso. Berarti nek karo aku ki iso kowe arep aku ki ming pernah tuwa kakang, iso kowe perlu nganggep aku ki sebagai bapak guru.
Oh iya, Mulane karo wong tuwa karo bapak guru kuwi kudu sing ngajeni. Syukur bage upama nek dong kala mangsana dum-duman akeh ki ya disyukuri nek dong sithik ya ora mang njaluk imbuh. ora. Denok Risa. Dena Risa ki apa meneh? Saiki mono wis bangar. Mbiyen ki ora iso apa-apa mbiyen ki kek. Isane mengke ngampura ing ngawang-awang. Terus mati terus nangis. Kuwi mbiyen wis melu ajar. Oh iya, lah nek sing siji Kuwi si Mak Juwariyah kuwi wong tumaku. Kuwi adine Kanjeng Simbok. Mergo aku ki Simbok ya ora enek, bapak ora enek, simbah ora enek. Mula ya kuwi sing tak gawe pusaka renarene tak gawa. Tak getameng nok mergo wong tuwa ki tutur sembur wur-wur. Ora mandi tuture, mandi sembure, ora mandi sembure, mandi wur-wure nok. oh ngono. Heeh. Yo ngaturke tembangan sing penak dicalke para sepuh kasepuhan pini sepuh mergo wayangan iki klasik, ora nganggo bintang tamu, ora nganggo biduan. Oh iya. Nek sesuk nyang Pager Gunung ana musike, ana rejene no. Oh ngono. Heeh, mergo danane ya kacek karo kene. Oh iya. Nek ora tak aturke ngono aku ya isin wong ana Pak Lurah kok. Sembah nuwun Pak Lurah nggih. Bakenipun amit-amit pasang kaliman tabik dhateng penyanipun Pak Lurah sak jonjang kerawatipun mugi-mugi amanah anggenipun momong dhateng para kadang sedulur kula sedaya wonten ing Pager Gunung. Sak dusun-dusunipun sedaya pun paring ana tentrem, linandur kopi do diparing ana mempeng. Iya. Nek mbiyen aku nek dolan rene iki dioleh-olehi kopi lho nek mbiyen. Ning nek saiki mbuh Doyan po. lho. Nek aku ora doyan ke sing do teko nggon aku, do ketrempolong e. Apa meneh benih gamelan. Oh Iya. Yo tembangan sing penak. Yo nak iki nggo tombo kangen sadurunge. Iki tak nyuwun sing rada halus. Aku pengen jineman ular kambang. Ular kambang? iya. Tak jikoke sing saka paling sepuh. Tak nyuwun berkah karo Mak Rubet aku saiki. Biyen ki nek muni Mak Rubet ki ular kambang ngono kuwi. Angger Mak Rubet ki wis nembang ular kambang biyen almarhum Pak Mahmudi kointer ngono. Ya Mak, kajang apa Mak? Bali Mbok, Nggih. lajeng matur sithik niki. Pripun? Panjun dadak diplekotho. Mboten diplekotho. Kula mung nyuwun berkah kok Mak. Arep kapak-kapakno jenengan niku mbiyen ya wong tuwa kula. Suarane ki sing ngalor ngidul saiki usah. Ora apa-apa, nek arep ngener wae. Masa wis sepuh kok arep ngacung. Tegese swara niku lempeng, menggak-menggok niku lumrah hal yang wajar. Wong pancen cengkok iki kudune dienggok-enggokake kok. Sing marai penak iki mergo menggak-menggok kok. Tintinganipun njaluk songo le, diparingi songo mawon slendro. Iki mbahmu sing kepareng nyekar Mbah Rubet utawa Mak Rubiati. Anu mawon Mbak Ju mawon. Dalem Mbak Ju. mboten jenengan kula nyuwun gungan karo jenengan kok niki. Aja kuwatir Mak wis. Nano nano. Ular kambang. Wis lumrahe sengenge. Oh sing ana tos parane. Pripun? 5 tahun sama. Anak, mpun pirang-pirang ora tau nyinden lak wis rapet meneh. Wong kula ibune Dani niku waune cocok takon nyinden nggih to. Ajar nyinden. Terus pirang-pirang tahun ora nyinden. Wah, jan Maka kangen kok aku, Mak. Ayo, Mak, kaya ngapa, Mak? Nano nano. Iya. Becet. Apa? Apa?
donya donya sayo serukun jolali kowe ketang rayang nyambut gawe oh ya bersatu ya mas ora butuh kae nyambut gawe susu sawah jambal parine lamu-lamu ya yo mas manemane wis tuwa aja penake ora jamak-jamak ndak apa mbiyen gek nome ngentek-entekke mik Iya. ayo mak wajan no mangga papasane suwe yo kur Waranggono
Luar biasa tenan. Ambak gending cara kuna jineman ular kambang diasta karo Mak Rubiati iki mau ya kanca-kanca ya sumanggem linabuhi. Wah, gambange saiki muni bareng sing nuthuk Pak Wahmin. Wah, jan arep sepuh-sepuh ya jeh tregel ya jebul. Oh iya, Dasare sing gender ya wah mlebek banyu banjir bandang. iya nyupak. Ya lumayan terampil. Ning gumunku ki siji nak. Ngopo? Wah, anakku ki nek pinter lek terampil ki terampil. Ning nek muni turu, ha ya wis. Kok jan ora kaya bapake lho. Bapake ki nek turu ki mung sak kliyepan wis tangi. Wah, iki nek gelem turu, ayo setelane sing ngedram. Mata kaji kebo. Ah iya. Muga-muga saya diwasa pikire dan saya diwasa nalare. Iya. Matur nuwun karo Mak Rubiati suarane isih apik, isih panggah. Iya. Sembah nuwun tutur sembur Pak kula nyuwun ngapunten, Mas. Nggih, mboten ana lupute. Sembah nuwun ya kaya ngono jane namba kangen, Mak. Aku mbiyen kelingan anggere muni Mak Rubet ngene iki wis lekas ular kambang ngono kae terus. Nano witing klapa jawata ing ngarsa padha ngono terus sindene aku omong kae Mak Rubet wis lekas ular kambang. Njuh awak dhewe nganu gatik glinding. Terus do gatik glinding dhewe-dhewe. Oh iya. Mbah nuwun. Ya. Saiki bacutno iki tembangane isih kanggo panglipur. Karang iki wayangane ya wayangan klasik mat-matan. Ning piye carane mat-matan iki yo men rame. Oh iya. Aku tak njaluk gungan karo adiku wedok. Adiku sing pengakuane mancung. Ya sapa? Iris. Angger muni nyambut gawe foto. Kowe terus wah, kenapa ya hidung saya semakin mancung? Ora sadar bocah iki. Lah pripun to? Kowe iki kok wong irung kaya ngono kok muni mancung. Niki ki termasuk mancung ge wong Jawa. Mancung ki nek tembunge mancung ki saka kene iki lho, kene iki lancip kene iki lho. Lah, saka kene iki legoan kene iki. Nggonmu ki bluluk tandani. Kok mluluk to? Bluluk ki tegese irung ki tekotek ngono mlempeng ngene iki lho. Kuwi jenenge bluluk. Terus kene amba ngene iki jenengane bluluk ngono. Nek mancung ki iki nyenil maju ngono. Senengane kok ngece nek ana wong Loh, pede iki kok. Iki ora ngece iki penjelasan. Oh. Ning sauran-uranane kowe iki ya pinter le ngadi busana. Oke. Nah saiki wis saya ketok pinter nek biyen kowe rias ki sok neko-neko, gawean kaya bulan ngene iki aku. Saiki menyesuaikan alise dhewe, ayo ngono kuwi wong mancak ki ora mang neko-neko, prasaja. Nek wong biyen sok mang dikeki andeng-andeng kene barange ora semang. Nggih. Sesuk ora semang sing biasa. Oh iya. Ayo nak kowe ngaturke tembangan tok bawani apa dicaoske para sesepuh pini sepuh kale. Kaya ana panjenengane Bapak Ustad ya rawuh, Bapak Lurah ya isih lenggah. Bapak Kadus ya isih, Pak Kadus enom lho nak. Nggih to. Oh, Allah iki mau daleme sing transit iki mau. Wah, jan daleme jembar bawira mongko ya mulya-mulyane Seniwati kuwi janji muni dalem kamar mandine apik kuwi anane ming arep do nguyuh terus. Ayo ngaturke bawa apa nak? Nggih.
Kanca tani mawon. Kanca tani. Nggih. Wah, luar biasa. Panjen piyai kene iki ya mayoritas petani no. Dibawani dandang gula. Nah. Ilir sing cetha lho. Nggih. Kowe mbiyen celat wis tau dadi gegeran nih. Lah pripun to? Ana R kok dadi L. Ilir saru. Kok saru? Ilir R. Lho. Nah, yo ngono. Kanca kang padha makarya. nah adikku Cahayu, Nggih. kowe iki wis lekas laris, wis lekas panggah suarane, berusaha untuk membuat vibrasi suara. Nggih. Gregel. Kuwi aja tok panggon ki nang tutuk, ning nang kene iki lho tenggorokan lho. Kanca, aja kanca aja ngono. Nggih. Nek lambe kok apa ki megar mingkup ngono ya ora apik. Ane sing megar mingkup ki lambe ki marai ayo kanca tani dano Sinawang jaring kalih. sesuk nek wis dicelengan Nggih. nganu pangur gigi Men napa? men rajin untukmu gede-gede lho Mbok luweh kok. loh men rajin apik kok kowe iki domongi karo wong tuwa kok maido nek piyai sepuh nek biyen wong wedok ki anggere sumuni wis lekas mecah pamor gigine dipangur rajin gae wah wis kono wong namati jleb ngono langsung wah terpesona Sesuk diece. Kuwi omah apa untu jane kok diteralis ngono. pangur iki ora teralis nek Beda. pangur ki dirajinke digrendo Oh, dadi ora ting coronget kaya graji kaya ngono nanano nino parine lamun katon sobor nyenengke ati. wah wis lekas iso cingkok sae iya iki ora lali matur nuwun karo panjenengane bapak pendek saka Banaran Grabak iya nusul dhewe wah nyoh nggih kebul-kebul maringi rokok diplomat oh iya kesenenganku karmanku Apa-apa kok karemenan. kowe iki aku omong pakem aja disempolai to Oke. bek ketok wibawa kowe ngomong 76 ya karman ngono Lah mau ya ngono kok. nah iya Azimo. apa urung tau aku udut azimu dengkulmu amoh kowe ora ngerti sing enong Lah pripun? udute apa mau Pak Wayu marbol ngertine aku ki Marlboro jebule marbol aku nggo udut anyar apa marbol ning enak jebul nano Kalis ing sambe
iku Panyu. Napa kok kok teko nyambung ngene iki gak cengkok nyambung ngertine ki nek membantu ngoten. membantu kowe iki sing membantu pun kakang kok malah ora Panyu ya Wonku kono gambleo dhewe ris wit sihengkus tika wula kanca tani yakti saka guru negeri uga benteng ngelikno pro mboten apa mboten ajeng ngelik ngaten samane kepentut pun ngampet nih lho. oh iya pancen dasare yo pancen bangsa mengkon gawe jengkoke kok larang bangsa sepiro abote kok bangsa bola aku ngerti nangger ngelik sithik terus bangsa terus gue bar limbu angkang tak mandhap riyin nggih ngopo mbucal kotoran ayo nak neneno digawe dangdut mak ya
bunder-bunder luar biasa tenan no. Kanca-kanca iki kaya ngene iki ayo kok kon rajak iki saya dhewe iki saya kerep dibutuhke wong-wong kanca-kanca ya kompake kaya ngene kok. Iya. Ya pokoke anggere wiraswara loro kuwi terus yogane komplit ya wis gayeng tenan. Heeh, anggere sing wiraswara ki ora semangkon nabuh malah apik. Nek sing wiraswara sing cilik ki mangkon nabuh ki wong nyepelekke kok. Ano gampang kok duduk sak kayange mate te. Ngaturke tembangan sak banjute. Heeh. Pokoke iki gilir kacang mengko bar Mbak Risa terus kok maju. Oh iya, Terus mengko neruske lakon mergo iki aku karo kowe sowan meneh iki kene iki nggone sedulur-sedulur ing padha ngrasuk agama muslim aja nganti tendang wektu subuh. Oh iya. Nyuwun cincingane pelok barang mawon. Oh iya pelok barang. Heeh. Aku ro anakku Risa ki nek durung krungu dandang gula. Pelok barang iki gelo aku. Dibawani no Yogianira ya kena arep cakepane sing pamedare ya kena. Ya, Yogianira. Oh iya, Yogianira. Yuk. Garwane Patih Baudenda. Oh iya. Lamun bisa sirahanu Ya. Ya, Mas. Nah, koma ngene iki ora sosor bau iki ora sosor bau. Ing maes Wah. Jan sak omah do iso nyinden kabeh. Nek mbiyen nek Mbak Yuni sijane isih kae blero. Oh iya.
Guna ki mbahku. Kaya perneknya Enak. tenan tapi nohon nitra Diteruske langgame apa no? Sing tok senengi mesti apik apa? Langgam ki ora sing tok senengi apa kepiye wae nek kowe iki ora seneng ora apik. Ning nek kowe iki seneng arep jana ki mesti ketok apik. Iya ta? Nggih. Apa tembange no? Jeneng gula. Jenang gula kaya apa? Nggih. Jenang gula. Iki langsung irama rangkep wah penak banget iki. Jendit kendit kendet dedut mene wah kayang. Ya. Terus jangan suaramu ki diwet-wet no, suaramu ki swara apik, swara panggah diwet-wet dadi nek nyuwara ki aja waton seru ning diatur, ada suara dalam, ada suara luar, ada suara hidung lho. Ngono dadi aja kabeh-kabeh di war ngono. Ah. Nano. Yuk.
biasa tenan. Dino Risa kepenyen tak pikir-pikir ki sinden mawa kemil ya iki ya. Ming nembang bocah gunung ki terus metu bakso lho. Jenang gula, Pak. Oh jenang gula. Kok terus metu bakso. Jenang gula. Kowe aja lali. Marang aku iki terus namati bagi sing digawa Sinoman indel-indel karang ya guyokake iki ana panyuwunan sing nganggo bawa swara kakung ya kuwi dandang gula rukun Islam larase slendro le slendro heeh sing ngaturke bawa swara kakung oh iya iki kene iki ya ana sedulur dalang sing agek seneng gilut yang kabudayan panjenengane Mas Burham Kertosmito. Oh iya. Ya wilayah kene ya. Kepara bengi iki ya mresani no. Oh ngono. Mergo iki sapirangan kanca iki ya ana sing dadi senopatine no. Oh iya. Apa sing disuwun? Tak nyuwun bawa dandang gula rukun Islam dening panjenenganipun Wiraswara. Oh iya. Matur suwun nggih. Wah jan pasugatane Banyu Mili. Ya wedyange komplit. Kaya ngene iki jane dimulyakake yang ini. Luar biasa Kang Mas Linmas. Isih tetep berjaga, tertib. Oh iya ngono. Acung jempol kanggo kanca-kanca keamanan no. Sing bawa sapa? Panjenengane Bapak Bapak Gino. Ora cok ngeleh-eleh jeneng. Sing ngeleh-eleh jeneng jejere kuwi sikut sisan. Mangga nyuwun gungan Pak Gino. Rukun Islam. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki Wara kok ngene kok ora gunjingake para waranggana-waranggana. Oh iya. Oke sing dadi korban. Katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke Jan kuwi saos ning mangkok kuwi aja nganti ge raup lho nok sakmono lotro kuwi golek darani masker rukun Islam niku rukun Islam puniku weh ana Bagong kang angka siji sok kala-kala waranggana ki riase siji pupurane ora sik warnane ngono nek ana sing warna putih polos kena terus kaya Bagong apik tenan lho kang angka lurus
suarane kuwi siji kuwi gatekke Kang angka 2 salat ora kok Kang angka 2 salat. Salat kok dadi salat. dene kangka telu Ramadan nindakno poso ping patiakat ping 5 ibadah haji Iki sing mresani ya cukup lumayan no. Iya. Iki ana saka sedulur-sedulur pagonan barang ya mresani rawuh mrene. Banaran Grabak yo rawuh mrene. Oh iya. Malah iki saka alam goib barang ya rawuh rene. Apa iya? Wah, mimplah-mimplah wis kaya wedon. Rukun Islam sampurna. Pun lajengaken salatipun buka kendang ingkang kepareng ngaturaken menipun Mak Juwariah. Monggo Cok, dados. Yo! Lan kanggo makminah Iya.
keping Prayogane Cacandrana iku perintah agama nyelingono ing donya mung sekelang terungkul desrasin kuwasa sekarang bisa munggah suwarga luar biasa no iya no gandeng aku lawan kowe iki diaturi sowan supaya ngaturke wujuding pakliran mayang iki klasik Oh iya. mula ya lakon ya kudu tepung iki lakone Dewi Sinta Nitik Swarga no Oh ngono. muga-muga nyababi itu merap ketentremane kabeh para sedulur-sedulur kuwi nglumpit sak kiwa tengene Ya. Mbajutke lakon sawetara. mbacutke lakon mengko sambung wayah gara-garane padha gojek ya no Ya ngono ayo tak derekake Mang. kuku sing tupaku melun ngening